enek bintang tamu meneh siji. Kok ora mung siji, enek lek topan barang kok ndang diaturi rene iya. Niki Mbak Eka dhisik. Ayo. Mbak Eka. Dianu cara kulon. Nek eling-eling kok ayo aja eling-eling. Randane nu. Oh, si menyura nek rondo nunut ki nemro. Randane lu uno. Ayo. Anu Lydia sing anu kono ben tampil, kono ben tampil. Sindanono sik kono ben tampil. Ora nunut. Randane nono orang inang orang ngemut. Nah, awas 1 2 3. Orang inang orang ngemut. Lembeneti rubung samut. Awas. Lambeneti rubung samut. Pindang-pindang siang kumpune bawang sekotong. Adang umbal landang moblong akeh dudak pating Wah, matur sembah nuwun wis sakmene sik nggo ngrasake. Lah, gur sak sithik Ya sithik no menghormati Anda kok Mbak Eka. Nggih. Nggih, selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Kayune Cange. Iya ya wah, saya suwe saya ndepenake lho Mbak Kayune. Nggih, iya. Elok-elok ayo. Ayo tampil berdiri. Ayo. Jangleng. Ya iya no, ayo. Terus nanti balamu kemu sesepuhmu kok diaturi rene ya. Nggih. Nggih, Mbak Eka karo sapa sih? Niki kula kalih nganu Pak Gede Topan. Pak Gede Topan karo sapa maning? Siapa ya mau nyong kelanen Pak Gede Topan mau ngejak siapa ya? Enggak apa-apa. Wah, iki jenenge Eka Hekeh ya iki. Kepripun? Nek mlaku Eka Hekeh tenan. Eka Hekeh lho. Temenanan ning ya cantik nian. Genah wedon Iya, temenanan ya. kok. Waduh, ayu tenan. Matur sembah nuwun Mbak Eka. Nggih. Ngaturake ambal warsa kaping 113 Purbakala ya. Nggih. Ya iki lho seneng banget mulai teko ki rada awan ki lho nontono tinggalan leluhur itu. Candi Tegawangi. Candi Tegawangi nembe sepisan iki kula sowan. Mula kuwi. Lah iki mbok ngingatkan kepada orang-orang bangsa kita, Nggih. wong Nusantara, wong Indonesia supaya aja lali karo leluhure. Leluhur. Lho. Lah nggih. Peradabannya itu sudah tinggi. Apa to tandane kok peradaban tinggi lan tentrem iso mbangun. Ora mungkin nek wong gelut perang wae bendina gelut bendina perang iso gawe candi pirang-pirang ora mungkin. Mboten mungkin. Iso gawe candi kaya ngene ndae iki mesti keadaane tentrem. Niku terbukti leluhur kita dulu itu luar biasa sekali. Iya. Sekti, cerdas ternyata sudah bisa membangun seperti ini loh zaman dahulu. Tur neh ting cringih kaya ngono gek ukirane rumit mongko ora nganggo semen, iso watu cokot-cokotan kok kuat ribuan tahun. Dipahat niku nggih. Iya, wah mula pengpengan ya. Saniki pun nganggo mesin. Heeh. Mula Mbak Eka iki sok ben dadi entertainer sejati, sok ben nek mati digawe reca, patung. Kula mboten kemrungsung nek jenengan aja. Ora enak. Mboten apa-apa. Ora iso. Kula santai kok. Ojo santep. Mbah Narto Sabdo ke lho. Pripun? Le sedo lak wis suwe to, Nggih. patunge lagi digawe ning Klaten kae. Pun kula mboten sak digawe mboten apa-apa pun. Malah ora dikira Mbah Narto, dikira lek njali kae. Oke, luar biasa. Iki ndang diaturi rene Bang Topan ya. Nggih, Pak De. Apa-apa Topan monggo mriki. Wah. Kaya zebra. Kok zebra? Lorek-lorek. Lorek iki lho. Oh, ayo. Oh.
Wow, bareng guyu ki sajake ki kayak ruang yang sehat. Anak ventilasine. Suwe gak tanggapan. Suwe mboten tangga. Sebenarnya tanggapan dikon kok ya mangkat. Kok ya gelem. Hah? Ya urip ki. Nyileh nggone sinden iki lho. Ha. Nyileh sing kabel. Didudul. Mriki, Pak. Ah ya. Oh, mula ya aja tuwek-tuwek ben kena dienggo. Lah niki ra enten indil-indile niki ditunyo. Lah ndek topan wis ra enak indil-indile kok. Rumangsa iki patung ben dikek endil-endil. Kula niki tumut niki nggih mergo kepengin mengenal namanya patung-patung dunia. Termasuk patung-patung Indonesia. Termasuk patung di Tegowangi. Nggih. Pundi? Niku Cobi sampean kuwi candine ning kono kuwi lho. monggo sampean terne. Ngomong peteng kok. Iki dalang kondang. Ngomong Iki dalang asmane Purbakala. Pak Dalang Purbakala ki renek. Iki malah wis tepat. Ulang tahun Purbakala. Mula nanggape kudu dalang Purba. Lho, tepat. Purba niku rak solo mengene nggonku purba, pas. Nek nggonku gak purba. Apa? Purel. Ngawur. Bang, Dalem. sampean iki tambah sepuh tapi tambah ganteng lho. Wong iki nek kakan ilmu ya ngene iki. Ilmune apa? Wong Pak? tuwek nek kan duwe ilmu, masih sik enom ketok tuwek. Oh, ngono. Nah nek wong tuwek kakan ilmu kaya kuwi ndang matek. Iya, iku jam mate. Kamu mikir terus kok jebol uteke. Kancamu sapa iki? Andi Sadirun. Oh, Andi Sadirun. Parion. wah, Andi Sadirun Parion. kupinge rada bahaya. Arep bosok ngono. Ndak. Rada bahaya. Mane awake dhewe iki Iya. wajib bersyukur. Iya, iya, iya. Seneng dawuhe apa Bapak Sapa? Kepala Patung ya. Wah, Ibu Purbakala. Ibu sinten mau? Bu Endah. Winda. Balai Pelestarian. Aku didhawuhi. Didhawuhi piye? Kapan nek nganggur-nganggur ana patung jogonen patung. Iku pancene wis kewajibane. Aku emoh. Lho, lha apa? Kleru patung polisi tak jogo kan. Polisine nguyuh lak kuyuhan aku. Maksud peninggalan Purbakala ngono Iya, iya, lho, iya. patung-patung iku. Meninggal. Nah, patung Purbakala. Sampeyan meneng nggih? Halo? Iya. Patung Purbakala Ah, iya. tinggalane nenek moyang Ya. kita termasuk ayam buruk. Soal iki sik kedunungan Mojopahit. Mojopahit. Bener iki IP-ne Prabu Hayam Wuruk. Mbah ipene muponane pokoke tinggalane ayam buruk. Berarti kowe tau krungu utawa kenal Prabu Hayam Wuruk ya? Tahu krungu. Prabu Hayam Wuruk iki anake sapa, Pak? Ayam malas. Nek gak ngono ayam. Prabu buruk. Kualat opak. Ayam murung ayam alas iki piye? Ya takok ngono lho, takok aku. Maksudnya mulane sekolah ben ngerti, ben pinter. Ayam murah punakane ayam goreng piye kuwi? Nek pinter, Sedina ayam sing pinter ngene-ngene iki guru. Mulane takono. Sing pinter iki guru. Lah guru iki ponakane Bathara Guru. Ngomong karo kowe iki ya ora penak ya, Man. Penak ya omongan karo sinden lho, apa enak. Maksudnya iki ngomong karo kowe iki ora nyambung. Ora nyambung pancen kuotane entek kok. Ora connect, ora connect, ora connect. Ora konek iki kurang dicas. Ora dicas. Ngeten iki lho, Pak Warbodos pundi ngeten iki. Angel kok ngomong kali iki angel. Belajar cek pinter. Iki macam ngene biyen ya belajar terus gak angel. Angel ngeyel. Artine ngomong karo kowe iki ora nyetrum belas iki lho, Pak. Lah lambemu cepno kabel tau PLN. Ora kejer-kejer. Angel wis ngomong karo kowe repot kok ngene kok. Ngapa ta, Pak De? Lah ngomong angel kok karo kowe kok. Aku ora Sing ngomong ngatasi. sapa angel? Pak De? Iki sapa iki? Pripun kabare jenengan? Niku lho Eka lho. Eka to? Nggih. Ya wis. Lho, Lho. Tak apa. sing kaya kudu ya ora ta. ana gregete ngono lho, Man. Saiki malih gemoy.
Apa? Gemoy. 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 Ya. Iki jenenge subur. Aku wingi ki rong dina ki wis ora doyan mangan mulane nganti kuru. Masyaallah ngene kuru. Iki mau terus tak makmi tekan kene dikeki nasi, tak makam langsung mbledhok ngene iki. Jane Umpama kowe dadi bojone Eka ngono piye? gak ngene tak takokno, Iya. tak takokno. Eka lemu ngene iki nek adus sing dikosoki dhisik apane? Lho sing jelas krana iki Sik, kok terus gagas tekan Sik, adus toh. lho. Apa krana iki kan kau, ya sinden gerak dipirsani wong akeh to. Ya mesti wajah to, Pan. Gak mesti. Lho. Wajah, Pan. Gak salah. Awake. Duduk. Lah ndi sing disabuni dhisik? Ya mbuh manut jare Eka. Arep sing digosok apa? Bathuke sik, dengkule sik, kowe kepinro. Ya. Nek Eka adus inceng wis kewamplenge bapake. Oh, ngawur. Kowe seneng apa nyeneng ning? Pripun Pak De? Nyeneng nih. Nggih. Ki karo kaya ngene piye sik jalan. Nuh. Jalan dingek. Umur wis Nggih, cukup. pokoke niki telaten ngenteni sewengi. Golek anu ya iya dinteni telaten, sing telaten. Sampluk cangkem. Suwe-suwe keturun. Iya, starter setu uripe Senen. Jajan. Di starter Eh, setu lah niku mending urip, lah nek wis ora urip. Busine didamu lho. Ya ngene lho. Wong urip karo ora tergantung hubungane. Lah hubungane piye? Nek hubungane piye? menarik ya urip terus. Nek hubungane iki meleret melok katut meleret. Jamu mboten nate telat kok Mas Topan. Mas Topan. Nduk bebek. Nduk bebek. Critakno, Pak. Nggih, ndok bebek wis ora tak onceki, wis tak emplok ngono ae. Oleh seminggu netes. Dadi cangkemku isine bebek meri. Lah ning nyeranteni Pak Detopan niku nggih gampang-gampang angel. Gampang angel. Lah beliaunya ini kan untuk matanya itu sudah agak Kabur. Nah. Matane kabur. Ngomong matane picek ngono lho. Pak Idoni bosok kowe lho. matanya itu sudah remang-remang alias ada agak lamur-lamur gitu loh. Lah, beliaunya itu kalau mau membaca itu kan mesti pakai kacamata pembesar. Iya, Agar tulisannya itu kelihatan. betul. Lah mau Heeh. niku teng wingking pipis. Heeh. Kacamatane niku lali mboten dicopot. Heeh. Lah teng kamar mandi niku bengok bayo. Tane gedhe ngene. Rumang sakune aku duber ula. Mau ngene. Aduh, du berulo ya. Lah ya kacamatane gede. Karo wong tuwek sing sopan. Lho lah wong kula ngomong napa entene kok. Sopan ngene lho. Lah kuwi nek wong lanang ki nganggo. Lah nek Eka ora ngrumangsani ku nek tuwek. Pripun? Sing mbok critakake mau kaya Pripun? Bang Topan ning nganggo Iya. kaca Pripun? pembesar. Pripun? Lah kok kowe adus terus ndingklok piye? Candi. Candi. Jarno. Secandi. Pancene dalang itu Apa? pikirannya adem. Iya. Apa kok adem? Apa? Iki iso nyawang liya-liya. Iya. Dalang mek debok dari pikiran itu. Lah piye wong iki bumine wayang iki debok. Lah iki jagate kelir iki. Heeh. Iki srengenge sing nguripi. Heeh. Apa? Terus kewan-kewane Oh kan mau wis tak tokke kene. Awakmu gak ndelok, aku kewane komplit aku. Lah kewane nembe metu sing setunggale. Lah Lah nggih. aku ngono. AA. Mboten. Sakjane kowe iki kalah sembarang karo kene. Pangerten apa kowe iki kalah. Apa maneh Kan ngene, keduwenan. ngene lho. Piye? Aku ki moh jane nu melok wayang ki moh. Kok moh ki ngapa? Moh Pirang-pirang ngapa? taun iki kok iso moh melok wayang. Moh melok wayang. Lah kowe bentinane ngene iki melu apa ngene? Melu dalang. Nek melu dalang ini melok wayang lah dodol wayang. Oh ning kene melu dalan. Dalan. Cedhak karo sinden ayu-ayu. Ora mesti ayu. Sinden ayu kaya apa. Wong ngurip sing penting sehat. Oh. Ning kadang-kadang Ya. Kok kadang-kadang. Kok iso kadang-kadang Kok sih, kadang-kadang barang. sak sehat-sehate wong nek ngantuk ki ora sehat. Wis mune iki ayu jajal ngantuk. Elek kabeh. Yo, nggih. Ngantuk ki ora sehat. Mboten sehat. Oh, iya. Awakmu sehat berarti ya? Sehat. Sehat. Awakmu ya waras. Masamu edan ya.
Berarti ya sehat tenanan lho, Pan. Iya. Jaba jero ngono. Njaba jero. Jaba jero iku sehat ngono. Ya soalé Seger waras. heeh. Seger ning ora waras. Lah, Kuwi wong edan. Wong edan. lah ya mangkane. Nek wong edan biasanya ngerti ora nek kowe edan? Gak. Ora. Ya wis. Kowe iki lho kanca aku wit kuru sampe lemu karo aku medit. Medit ning. Sik. Medit. Sik ngawur. Iki wis kesuwur lho. Sinden paling loman Jawa Tengah iki. Sing tau diwenehi. Lah kok ngarani medit iki dasarmu Iso apa? ngarani Ketemu medit. bolak-balik ora tau nawani Pak Topan ambungen. Aduh. Wah. Lah iki beda jalur iki. Aduh. Aku tawani ya lewek tenan kok. Penang nang ngene. Bantu. Kapan ditangkap ini? Ini tak deni maneng ini ditangkap nih wayang sing delok dudu penonton patung-patung tok ngono piye. Bang Topan, Dalem. upamane ya. Nggih. Upamane Mbak Eka kuwi Tribuana Tunggadewi ngono. Terus sampean dadi apa upamane? Kula Apa? Tri Sakti. Kok Trisakti? Aduh iki apa? Tribono Tunggal Dewi. Urusan Mojopahit iki. Lakon sing Iki lakon ki biyen. lakon ketoprak. Nah, lakon ketoprak sing mengandung patung-patung ngono lho. Lah iya patunge. Lakon Napa? Oh anu, Roro Roro Jonggrang. Jomblang. Rara Jonggrang. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Berarti kowe dadi Sida dipeksa. nah, Goblok. Kok goblok Roro pripun? Jomblang ana sida paksa. Lah sida paksa. Bandung Bondowoso. Aku Bandung Bono. Bandung Bondowoso. Minggir lah. Minggir. Tak kepijak meteng lho. Santakne Mayangkara. Turuk. Oh, toprakan lho apane. Oh, mantan siswa budaya. Anu Srendra Songoe. Iki apa iki? Guyungmu ya? Aku tadi apa tuh? Bandung Bondowoso. Bandung Surabaya. Cih, kowe ketoprak apa kernet? Bandung Bondowoso. Bondowoso. Teko kono tumungkaning kene jagat lor jagat kidul. Kepengin goleki Dewi Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Sopo sing ngruh iki? Ya, Pak. Sopo sing ngruh Roro Jonggrang? Loh, ya golek ana. Begah. Loh, kowe iki soalnya butuh kesengsem seneng ngono lho. Oh! Jonggrang. Asu kowe. Ayu kowe. Jonggrang. Apa Bandung Bondowoso? Ya wis. Kok ya wis piye to? Aku mbok ngono apa? Dirayu. Jonggrang. Apa? Aku ketemu kowe iki ibarat nemu emas. Telung ciduk. Kok telung ciduk. Kok emas telung ciduk? Emas kok telung ciduk? Telung kilo, telung gram. Akeh lha apa tak kene kowe tak dol dhewe ta. Ngayal. Jonggrang, Apa Bandung? pirang-pirang dino aku ngimpi gandeng rumpet terungkep karo kowe. Ngimpi apa? Gandeng runtut-runtut karo kowe. Gelem to kowe tak pek bojoku. Kico, Aku gelem Bandung. aku mau. Piye kuwi? Sing omonganmu kok bulet ta, Man? Lah kene wis gelem kok kowe sing mau iya. Piye? Lah kene gelem aku ya wedi ya. Lho, Ya nek gelem tenanan nek etok-etokan yo kan. tenanan. Aku tresno karo kowe piye kowe? Kowe tresno karo aku Bandung. Rencana ngono. Lah kok nganggo rencana? Iki ketoprak kok ana rencanane iki lho. Iya. Iya ngono lho. Kudune ngono. Bandung. Apa Jonggrang? Nadyan kowe tresno karo aku nanging aku ra duwe tresno karo kowe Bandung. Kapok kowe. Wah. Sing kene kok ora seneng. Kapok.
Aja kaya ngono, jonggrang. Aja kaya ngono, Jonggrang. Kepiye keplok ing kawula alit yen aku ora kelakon dadi bojomu. Ya karepmu Bandung. Ya wis ayo. Kok ya wis ayo piye to? Iki ya goblok, Pak. Ki opo toprak persahabatan. Ono ketoprak persahabatan. Kaya ketoprak Lah Agustusan. kok pro. Kuwi kok terus gawe candi kapan kok pro terus ki? Ya sida gawe candi ora. Lah sing njaluk iku Oh aku ya balik. Iki ya ora jonggrang ya rada stres. Piye Bandung? Nek kowe tresna karo aku, arep ngepek garwa karo aku njaluk bebono Bandung. Ah, bener. Bebono apa? Bon anu bon Bondowoso ya. Jonggrang. Duh, wis Bandung maklum. Bondowoso wis linglung iki. Wis wong tuwek. Wis Maklum. Wis suwek. Njaluk Bondowoso. Lah iki ora banyol keliru tenan ngoten niku. Njaluk bebono apa? Aku njaluk bebono proyek pemerintah Bandung. Proyek pemerintah. MBG. Wis. Nek perkara arep masak ya melok MPG. Kok njaluk kok pemerintah iki. Njaluk yo. Lah njaluk apa? Njaluk Yo candi. apa candi. Aku njaluk candi sing cacahe 1000 Bandung. Iya. Kudu dadi wektu setahun Bandung. Ora apa-apa. Kok suwe men to ka? Hah? Yo bene to sing njaluk kono melok-melok meneng ngono lho. Yo. Wis Tahun anggaran iki lho. lak tambah akeh. Kok iso setahun? Lah kan lho? diperpanjang proyeknya biar lebih banyak lagi. Ah, ya kesenengan kene. Sewengi kok setahun. Deadline waktunya itu harus Masalahe Bandung Bondowoso nek niki nggih pun anyak-anyak ngaten iki. Lah terus mlakune mawon mben ketimi-ketimi. Lah leh ngayahi ngusungi watu ki sepiro? Lah kula mesakne no. Nek disengkakne sewengi wah bek. Piye? wong Piye? ora karepe iki awakmu ki nolak kok mesake iki lho. Lah iya, Wong mesake. dapure kono mbok mesake kok karek jengkangke kok. Aku marep mbok kek ngono. Iya. Iya. Iya, Jonggrang. Ayo keken. Sewengi. Sewengi. Oh, aja sewengi lah. Lah pirang dina, pirang wengi. Bar-bar zuhur sisuke ngono lho. Sik. Iki ana ketoprak kok nyang-nyangan iki. Lah iku sing nantang. Lah ya kowe sewengi ngono ya ngene. Sewengi. Gelem. Iso gawe. Sewengi kudu dadi iso Bandung. Cacahe Cacahe 1000. Nek ora iso 1000 ya 700 ora apa-apa ngono. upama 50 bayar pindho. Iki rara jonggrang bakul lombok apa piye to jane? Alah. Ya kudu 1000 ngono lho. 1000 Bandung. Tenan. 1000 kudu dadi sewengi. Sewengi. Iya. Mesake. Awakmu kok mesake lho. Lah mlakone sungklung-ungklung lah kok nek sewengi dingenekne. Ya engko tak Pancene nonoke genti. Kowe sewengi arep dikenekne. Pengen diambut. Ya. Tenan menghina. Aku ketoke tuwek, cilik, Cilik ketoke. ketoke. Ya, Padahal piye? Omongno. Iya, ya ngono iku. Lho. Timbang gelo, Cacahe 1000 sewengi kudu dadi Bandung. tak dadekno. Wis ageng. Jonggrang, Apa Bandung? aku wis janji 1000, tibake wong wisata liyane. Patunge sing 15 wisata. Sing 15 piye? Wisata. Wisata. Iya. Ono patuh wisata. Ya bene to, wong urusane patuh kuwi ora melok-melok. Ya. Kok wisata nandi? Ngene iki, Teko Ayu. Ente Wanu. Dihitung dhisik Bandung. Iya. Tiga wangi kok. Siji, Siji. loro, Lah, ngitunge suwene ra eram ngene iki kok. Telu, kapan papat, tekan sikil gone. gedruk. Langsung 900 piro ngono lho. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 10, 10 Bandung. Candine jek kurang siji Bandung nyata kowe ra iso nyurut iki apa sing dadi panjalukku Bandung. kurang sitok. Ning ora apa-apa, santai. Kurang siji ki ora apa-apa. Aku ki ya maklum sing dadi Bandung Bondowoso ki wong wis ngkring-kringen. Kowe nek rangkul aja mbok kitik kenek-kenek. Nek mbok kenek-kenek gringgingen wak to wati sandalan. Ya, apa? Kuat moto sing iki kronjalan. Iya. Kurang sitok
Kurang siji Bandung. Jangkepe Ya jangkep ana kudune. Jangkep ana Bandung. iya nek aku kelakon dadi patung. Wayah adus dusono lho ya. Oh, ana patung adus jaluk didusi. Ah, ngawur tok. Pun Ayo genepe kowe Jonggrang. piye? Aduh, Ya genepe 1000 kowe Bandung Bondowoso Jonggrang. ya. Lah niku mboten muni ya. kepala 7, jenengan sing sabar, kepala 7 pancen. Jangkepe 1000 kan kono ngarani ini. Iya jangkepe 1000. Jangkepno 1000. Kok jangkepno 1000. Wong kuwi iki disedake kok. Ayo jangkepe. Ora aku nyedakno kene. Jangkep ono 1000 telu. Tak jangkepi cacahe 1000 kowe dadi ya reca Bandung. Wis jare upama sing dadi reca diwalik saiki awakmu dadi Ah, reca. sing dadi reca. Piye reca piye reca? Ya, ayo. Sik. Reca iki kudu meneng lho. Awakmu sing dadi reca kan. Meneng ora apa-apa pokoke murep. Lho. Lah apa? Lah apa kok murep iki? Lah nek mlumah ngantek eruh iki lak kaya Apa? Apa? es krim. Ya. Meneng. Yo, Sing dadi reca sapa ayo? Aku mung pengen ngetes kok. sing dadi reca kowe maren. Betah ndi ngono lho. Aku, ya. Betah ndi wis. Reca iki diapa-apakno meneng lho. Ayo. Kowe like Bandung ya. Bandung duwe lek. Lek aku Apa? tak ndelok patung anyar. Ayo Ya. lek Kus. Kowe kudu sing teliti. Soale kowe sing bagian bakale melestarikan. Betul. Ayo, ayo. Teliti. Dake. Beh. Senyak emblak. Apa ne? Awake gede. Patung lho. Patung Patung ora kena kedep. ora oleh kedep. Aku ngomong kok uang ngene. Ya ngene lek bayaranku centek sik ya Ya. ngene. Wis kontani ngene. Telitin. Ya. Weh, Piye? Lengene piye? Lengene. pupune. Lengen. Iki ki lengen kok pupu. Loh, mangsuli. Aduh. Lengene kaya ngene. Iya. Wah, mentah. Ya. Piye? Irunge Piye? Nilo Cendani. Wah. Kok ana irung Nira Cendani lho. Dalang ngendi? Pipine duren sejuwe. Iya. Weh, bathuke Satria Baja Hitam. Ombong to, Pan. Ah, ya. Ayo sesuk-esuk mruput Neng ndi? budal menyang Kediri. Perlune? Ngedol iki. Lho. Kok betul? Diajeng Kowe arep apa? Arep piye? ya arep ang. Ngapunten. Iya, iya. Dangu mboten tumut wayang. Ora apa-apa. Sepunten ini. Santai. Sikile kenapa to sikile? Ngene iki. Mantun tiba. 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 Kula kene mantun kecelakaan. Kecelakaan. Sikil niki ketiban ondo. Panondo. Dagelan kondang iki sikile ketiban ondo. Yang ketiban bledek, Ketiban bledek yo. sambar bledek. Nggih dandan-dandan griya. Oh, manten. Kebetulan atau ketepaan ra nek wong ya pasan ya. Ora sing cerita aku sing anu kok melok ketiban ondo dandan wong. Dot sikile. Oh, Sing enten bojo kula. Bojo kula iso guyu kok wekel. kok guyu. Lah ya kok arep mateni napa mbok dibane ondo, Pak. Pun nama operasi. Heeh. Segel ini dileponi kawat loro. Sep ben nyambung. Dipen iku jenenge. Hah? Dipen. Oh, pen. Apa? Lah ya dipen to. Iya, Lah iya. pen. Terus didongakne kuwi patung meneng. Lah iki wis napa ngurung patunge? Wis. Oh, lah ngono ra aku ya wis meneng ae wit Ini tak mangene. panjerok ben kok. Iya, iki lho sikile ketiban ondo iki lho. Pundi? Mesakno lek topan iki lho. Sikile ketiban ondo iki. Ora sambut tiliki. Mosok ana patung. Ora lah sikil kok saged ketiban ondo lho. Lah, Polahe niku lho yak-yakan pripun jenenge Lho, niki. wong tuwek dikok Wong yayan. tuwa lagi mbok lungguh anteng ngono lho. Gaplek peringkilan lho kowe. Wis tuwek ora tau raup.
Ya. Saiki Mbak Eka sik ya. Nggih, nggih. Nah, Kowe Memang Mbak Eka sik. Ayo nggo pengendang ora awakmu? Betul. Ayo oke sip. Nah, punahe sapa jenenge? Rangga, Oh, Dik Rangga. Mbak Mas Rangga. Iya, iya. Iki ya dirawuhi karo Ketua Pepadi Jawa Timur punyane sedulurku Om Sinarto. Wah, Mas Sinarto sangat getol terhadap budaya. Mas Sinarto rawuh to? Rawuh. Wis sore mau Om Sinarto. Durung ketemu. Pancen ya dalang hebat ya. Masyaallah. Konco lawas. Iki kala tenggene Taman Budaya. Iya, Jawa Timur. Saiki pun pensiun. Nggih, dereng pensiun, beliau kuliah. Ning tetep nyekel Pepadi. Nggih. Beliau kuliah. Kuliah? Nggih. Temu di Nang ndi, Mas? Iya. Ya, ning endi? Kuliah neng ndi? Malang anu Surabaya mriku lho. Oh, Malang Surabaya. Lak kuliah di mboten Malang Surabaya. Oh. Kula nggih melok. Kernet apa kondektur? Mboten mriku kuliah kula melok. Lho kok biyen berarti ya kuliah ngono to? Ora ya melok wonge kuliah ku melok, mulih. Oh, luar biasa. Ndi Mbak Eka kancane pundi? Nggih, sampun mapan. Memang Bang Se, Nggih. ngopo ngono ya. Eling-eling Mbak Dimasan nggih. Ning kira wonge lemu joget. Ya kono lenggah kono Se, sikile ning anang medun. Sikile disalehne sik. Sikile nang medun, Mbak. Ngono. Awakmu lenggah kono. Terus sikile medun aja enak to. Kowe lu gua kono lho karepe. Nah. Ki Purba ki, Pak Purba ki. Kowe iki dikepenakne lho. Enak. Angel kok kowe iki. Penane ora usah dijak omong meneng kayak duwe. Ya ora ngono kaya mentol awakmu. Aku ora mentolo kudu wae. Oke, Kak. Ricakacut singgah top suarane. Iki ana layang sing tumiba pangkon. Nggih. Ki Dalang Purba, nggih saya sudah fan berat wayang nggih. Dengan ini saya minta tembang nggih. Oke, ini saya kirimkan kepada Bupati Dito dengan ucapan semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan kesehatan dan keimanan sehingga dapat tetap beraktivitas sebaik-baiknya. Amin. Saking Mas Tulkiem, Mas Gawer Pare Kediri. Nah, luar biasa nggih kan Mbak Eka menyambut gawe ning daerah kene sakiwa tengene Pare, Wates, Kediri Wetan, ya ning Gemul barang ngene niku fan wayang kulit penggemar kula rumiyin nggih kuatah. Ngantos sakniki nggih kuatah. Terus Rutin Sabangku Kandat, Blabak, Ringin Sari, Ngadiluwih. Nate teng Ngebong. Ampun kabeh pun. Bong Pare no Kabeh Penggora. pun sampun sedaya nggih. Mila matur sembah nuwun dumateng fan berat kula, ngaturaken panuwun lan sugeng pepanggihan malih kalian Ki Purbasmara wonten ing Kediri. Matur nuwun Mas Agung, Pak Dalang Agung saking Semen Kediri. Nggih, matur nuwun. Monggo. Saunine wong bagus gregetna hati Satinet. Ora nggone. ora ketang dadi batur ramas Pancene bantas gandang, Wah. Mbak Kayune, wah seweneng iki. kepriwe Iya, kepriwe kada ketemu Mbak Kayune iki seweneng bisa kepiyak-kiyak. iya pada-pada Ya, luwe-luwe inyong krungu kendangane kaya kowe. Gaya kulon. kayak kulonan Iya, iya. berketakep Leket-leket. Ya. Ora ngerti. Aja melu-melu kowe. Ora melu tapi krungu. batur ramas
kelas ngeranda selawase urip. Mangga. Ya. Rata heuh ya.
Pir. Pere mobil rumah samu pir. Iya, iya. Ketoke meneng ngono atos. Iki Ketoke empuk tapi watos. ketok empuk tapi atos. Sing mangan sapa ngene iki senengane sapa iki? Kepala desa. Kepala desa. Kepala desa. Iya, iya. Terus nomor 4. Iku neh. Apa? Jan Apa iki? Apa iki? Apa? Buah sing paling apik mesine. Iki lho. Buah lho, buah aja kleru lho. Ya, apa? Buah apa? Stroberi apa? strawberry. Apa? Bengkoang. Wah, bengkoang. Bengkoang. Iya ketok api ngono arep mangan klenteken sik. Lah ora diklentek, Kayak mangan sepet. dilereng-lentek. Senengane sapa ngene? Senengane kami tuwa. Oh, kami tuh. Kepala dusun. Kasun. Ya. Kasun. Berapa apa sak teruse? Nomor 5 ya. Iki lho. Wah, nek iki geneng ora sak wowohe iki Lah, iki, kena. iki. Paling ora iki bangsane gori. Lah apa? Gori. Lah apa? Aduh, apa iki? Ayo. Apa iki? Jambu. Oh, jambu. Jambu biji apa jambu air apa? Jambu, jeruk, nanas, loro ngelu watuk panas. Iki le buah apa iki le? Jambu. Jambu. Jambu air. Oh, jambu air. Ketoke atos ngono nek dicokot kremes. Oh. Kremes. Iki ya? Iya, iya. Senengane sapa ngene iki? Senengane Pak Camat. Oh, Pak Camat. Wah, Pak Camat. Kuwi mutiar nek iki. Gila iki. Iki. Iki aja sampai kleru lho iki. Oh. Iki buah lho. Buah apa Kuwi iki? buah sing wis digelok. Tebu. Buah kok tebu. Aduh, kok buah kok tebu ta, Wan? Sepenting kan rasane. Piye rasane? Ya kerep. Mulane tebu nek arep mangan oncek ono. Nek gak dioncek iso kecepit sak lambe-lambemu. Lah terus sing terakhir kae Sing wong mangan apa? sapa? Senengane sapa iki tebu Ya, iki? kan sing mangan ya tak pangani dhewe kan. Iya, iya. Padha tuweke. Padha tuweke. Lah sing ngono Eka Ya, iki Eka. buah apa ya? Alah iki buah opo ngono iki. Kuwi alah. Bligo. Angel to. Ngarani angel to kowe. Buah angel ngarani. Lonceng. Pan buah kok blonceng. Opo? Kok iso blonceng piye? Arep muni buah ngono motore melilik. Lah Lah anggere sing apik yo gak mlili. Buah apa, Kak? Lah sik akeh to buah. buah akeh. Buah. Sing seger. Ya, enak aku incipno. Melon sih enek. Melon yo seger. Oh anu. Sawo. Oh, sawo. Sawo. Iya, Mangka iya, iki sawo. sawo, Eka. Sawo. Mangan iki kaya mambu wong mendem. Mambu sawo. Ngawur tok. Senengane- Senengane sapa iki? Pak Mudin. Nek mangan didongani sik. Seneng. Ade ngono. Boten sing dene panjenengan ketoke ya. Lumayan suarane apik-apik. Ora ono sing cacat. Ya cuma ikae ora cocok melok gene kegeden wong. Iki gegeden wong. Kowe iki wong suarane pinter kaya ngono apik ngono. Lek gedhe sing entekno sapa? Saingane anakmu to Ika. Anakmu suarane ya penak ngono to. Ya sinden to anakmu. Dalang sapa sing ora dieloki ta? Kabeh dieloki wong pancene dodol permen. Wampleng. Pun jare ngenak nih. Si kuwi Mbak iki Wulan, Mbak. Nduk kancanono Batopan iki, sing genti kancanono. Ya, Kancanono, Nduk. Engko nek anu tak wenehi dhuwit 100. Tenane lho, Pan. Ya tapi kek ono ya. Lho. Kok aku sing ngekeki kowe kok njaluk aku lho. Pak Purbo. Dalam. Mau disupport. Ya disupport apa sayang? Iya. Apa supportnya sayang? Tapi yang ngendang maunya Mas Anggrek. Ya. Anggrek. Iya ya. Iya. Suwe-suwe tutuk diasik. Anggrek ku anyelis setengah mati. Saya ngomong. Mas Anggrek lo bahagia toh Pak. Senyum-senyum kok. Oh, senyum toh? Iya kan Mas? Iya, karena sudah ngiringi TA. Udah senyum. Iya. Selesai bisa kan pulang ya, pulang Iya. kampung ya. Ayo Mas Anggrek. Iya. Semuanya apa sayang?
apa Mas yang enak Mas Anggrek? Tublak tutak. Iya. Ayo. Ayo, Gre. Iya, kendang tok. Ya, boleh. Boleh. Ayo. Nah. Asa. Hop. Nah, Mas Anggrek terima kasih. Makasih kok. Kaya gamelan demit ngono kok. Panjenengan ampun ngoten to. Lah wit mau kok tublak ndutang 6 ndutang oh. Wopo. Pamuku. Sudah luar biasa loh, Pak. Ya, itu biasa di luar. Sama aku. Aduh. Nggih. Ya. Itu apa-apa. Nggih. Kenalkan Mbah. Ayo. Piye delok polahe kene iki piye kowe? Energik. Nah, nggih. Ya sak cangkem-cangkeme. Apa? Sak omong lambene. Abah wilujeng dalu. Ya ampun. Lah nggih wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Tas mriki Mbah Kakung. Wah, Biar. Lah, ngeten iki sak Mbah Kakunge kula lho, Pak. Buyut. Oh, Soale niki pelawak sing wis dadi tuntunan. Lah iya buyut. iya nanti dituntut. Awakmu nyeluk kuwi buyut utawa canggah. Ayo ndang, ayo. Apa matur apa kalau uyuk? Aku ngene. Aku wis tuwa. Ora mati jare sing kuwasa. Ning aku kepengin krungu suaramu. Suaramu pas kecepit lawang piye. Maksude suaramu dek nalikane nembang apa-apa ngono lho, Sing Pak. ngerti kan kene. Kanggo kesan terakhir lho. ampun, ampun. Maksude ya iki kok lho. Gending kesayangan. Injih. Aturno aku kirimono. Aja liwat WA. Konangan bojoku ngamuk. Lewat abur malam jual lagi kirim donga tadi. Oh, nggih. Kembang menyan. Tambah ana sitok maesan. Wis tak dongano kabeh seger waras. Amin, pangestunipun. Pak Purba ya seger waras. Amin. Kabeh mati urip dhewe. Sing nanggap sapa? Kok sapa kon urip dhewe iki lho. Mendahe karo sapa kok. Iya, wong iki kontrak dhewe-dhewe ya. Nggih. Wulan. Injih Pak Purba. Seandainya kamu menjadi istrinya Mbah Topan piye? Jarak yuswa sing sakmono kuwi kamu piye? Iso nglakoni? Jangan memandang umur Pak Purba. Iya kan Pak Purba? Biasanya itu yang lebih tua itu lebih gurih. Lebih ngemong ngoten lho Pak. Biasanya ngoten. Ibarat salak. Nggih. Kalau masih muda sik enom ki Tasih sepet. Ah, lek wis tuwa masir ya iki. Iya. Tapi nek ketuanan nggih. Bos. Lah nggih Anu kok. nek pring. Ah, breng. Pring, saniki pring. Tuwek ampuh. Nek enom ge sayur. Iya. Nek tuwek ge pager termasuk ge nyampluk ndasmu. Rodok nesu. Ora nesu ngomongane ra penak. Mboten. Nek ampun sepatu. Ora usah ditemok. Ya ampun jenengan niku ampun marah-marah ngoten niku Ngene lho, tambah ngene. kakung iki lho. Mangke jenengan ndak darah tinggi, jenengan ndak Ojo, cepet toh. stroke Sing mengke. sabar, toh. Sabar. Tuh. Apa to diutik ngene apa enek Lah teng napa to? enek syarat piye to Jan? Gringgingen. Ning kang pundi sing gringgingen Mbak Kakung? Engko tak WA. Kabeh-kabeh di WA. Injih, nembang ya Pak Purba. Aja Nembang. bengok-bengok ae. Lah nggih kok luar biasa dalu punika panggemar Ki Purba Asmara luar biasa sangat Pak. Engko bar kowe aku nembang Nggih. Nembang apa kowe? janji sabar. Janji sabar. Janji sabar. Ora kesusu. Wis ngene. Walah, oh kuwi jenenge janji sabar. Oh iya. Wis dilestarikan Mayangkara. Iya. Sesuk nek metu Sino Parijata jenenge nyuwun janji Janji sabar. Dadi.
Ayo, Lan, apa? Injih, nuwun ingkang gumyak mawon Oh, nggih, Pak. gumyak. Nah, nggih kersane mboten Iya. ngantuk. Iya, nanti Nggih kan- ta Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih. Aduh. Mumpung ada pengendangnya Mas Anggrit. Iya. Nanti iso sing nganggo samboyoan Lah barang. nggih. Oke. Mas Anggris sudah siap? Ya Ya. ampun, senyumnya itu loh Pak. Nggak kuat aku. Kicau sinden, kicau sinden. Kicau mania. Oke Mas Anggris siap ya Mas? Iya ya. Kowe ora nek apa-apa mesem kok. Lah nggih. Segone kurang wae mesem. Wong kene mboten ibu-ibu monggo. Matur nuwun, Bapak monggo. Wis kompak. Oh, Panjen ra bayar, mau bayar. jenengan mon ngenten niku to Pak. Iya. Nggih, nyuwun ninggal ngatresnan kersane saged samboyone. Oh, luar biasa. Ayo, tinggal karetsan. Iya. Monggo Pak Wotandan. Pun rawuh mriki matur nuwun. Kicau mania. Yo. Terima kasih. Iki ya lumantar saka Balai Pelestarian Kebudayaan Jawa Timur iki digiarake lumantar YouTube live streaming. Mila Bu Endah Budi Heryani SSMM menika luar biasa penggemar channel panjenengan menika
mulai berdatangan saking kanca kula ugi Pak Wotandan ugi Mas Heru Tulungagung ing Pondok Ungu ugi Mas Yanto Kebumen lan Mas Bambang Dewoyono ugi Pak Wawan Hakim Mas Sunanto, Pak Dr. Sukiman ing Bandung lan sanes-sanesipun matur nuwun Mbak Kit Emerson ingkang lenggah wonten ing Amerika sakmenika nggih. Pareng nderek mangayu bagya ulang tahun Hari Purbakala 113. Inggih menika wonten ing Candi Tegawangi, Kediri, Jawa Timur. Heeh. Wah iki wektune nek limbukan ana bintang tamune kuwi mesti rada dawa ya. Ora apa-apa batopan ben marem le kangen-kangenan karo awake dhewe. Gak kangen. Gak kangen. Mulya ta. Ya kangeno lho Pan wong kok dikangeni ora kena. Kangen langkung kalian panjenengan. Heeh, iki dangu mboten nanggih. Heeh, Pak. Nek kalih sinden-sinden ngoten non kathah tunggale. Ning prayogane Benani Sibu Kepala Balai Pelestarian Kebudayaan Jawa Timur jane upama kepareng utawa kresana tindak minggah panggung kek ben ngendika ben paring dawuh menyang warga masyarakat bagaimana tentang ke depan pelestarian kebudayaan utaminipun ugi candi-candi lan sanes-sanesipun. Oh, sampun. Menawi tasih lenggah nggih sederek kula Om Sinarto pareng nderekaken ngancani minggah panggung ra kita mung semenit 2 menit ngaten mawon. Ketua Pepadi. Nggih. Samenika? Nggih. Sampun purna tugas. Sampun purna tugas. Kula nggih pun purna jual. Gaweamu ning endi? Nggih purna jual. Purna jual. Mas Sinarto. Oh, mboten tindak panggung, mboten napa. Yang penting sudah berkontribusi sangat banyak terhadap pelestarian kebudayaan. Lho, iki sing elok iki ya kuwi nek aku gumunke ora pergo ditanggap ngono, ora nek ditanggap ya mesti wong jeneng gaweane seniman ngono. Ning panjenengane Sibu kuwi Bu Entah kuwi banget getol menyang seni pertunjukan iki lho, mongko jane wilayah iki bangsane tinggalan artefak purbakala lan liya-liyane. Ah iya, mulane kuwi bersinergi wong pancen cerita relief sing nggon candi kuwi pancen ya ana hubungane karo lakon wayang. Heeh. Lah iki kemunculane tokoh Semar kuwi, Bah, kuwi ya ning candi iki. Kuwi data artefake sing pasti iki ning candi iki. Asline. Enek ponokawane Semar ngono kuwi cerita Sudamala. Uga sing ana Candi Sukuh Karanganyar kono. Dadi Semar ki wis enek wis jaman Jama Jujo mbiyen ngono lho. Nah niku dadi ora kok gawean saiki ngono ki ora. Mula Semar ki aja nggo sembarangan. Mula sing payu dadi dagelan ki mesti nek ora gareng Petruk di Bagong ya. Nek bintang tamu Semar niku umpama enek. Malati. Yo gak Semare moh. Ya kita moh Banyol ini. Ngadeg kok sepisan meneh. Karena Anda bintang tamu kudu nek limbuan sak bodonge. Mergo biasane munggah iki ming sekali, mengko nek gara-gara kita ya ora munggah meneh. Oke Mbak Ika. Enggak, kowe ngadeg kok ya angel to, Kak. Gringgingan, Pak. Ya Ya ngomonge kegeden aja iki. Monggo. Wah. Nggih, Nggih, dawuh. teman-teman banyak sekali nggih. Nggih. Para seniman-seniman dalang nggih parang rawuh anak-anak kula dalang. Saking Ngancar, Mas Gilang, Mas apa kuwi sijine kuwi lah. Pirang-pirang pokoke kanca-kanca senian nglumpuk dadi siji lan mau aku wis nonton wayang klithik ning kono kuwi, Kak. Lataran candi ngono mau. Oh, wonten? Oh, wayangan mau. Oh, nggih. Apik banget ngono. Ya itu perlu dilestarikan ya. Ngene iki simpingane wayang niku wah jan luar biasa. Oh, digawe mlengkung ya, Kak. Melengkung. Ini jane kirang dugi mriko lho, Pak. Oh, Bablas. kelakon. Aku ora jeneng pamer nek pomo kon nggawa kabeh iso tekan kono. Bawa jejer kok kono tawakno sitok-sitok piro. Ora nawake wayange. Ika sekali lagi ya. Wah, luar biasa iki sindene yo akeh ning kok sing kur-kur wae ya. Lah sing niki? Ya nembang neh. Mosok nembang pisan to, Kak? Awakmu nembang pindho paling ora ya. Manut lah. Apa meneh? Ayo. Sing bernuansa bergas ae. Bergas mawon. Yo. Ninggal katresnan nggih. Heeh. Ya wis. Oh, wis to. Liwang. Oh, lewong. Iki jane. Liwang. Lewong. Nek katanya nek wong siji tok kok ora asik ya. Lah karo sapa? Putri? Putri. Artaloka. Ayo, Put. Ayo, Put, ngadeg ke. Ayo support. Diringi kali sepot. Ini Liwung. Lewong ya. Anu antarane lambe saya dengan pikiran saya tuh enggak connect.
Ketoke ketularan Pakde Topan. Ngono kok ngelono tuwek aku. Mangga. Ya. Jos. Jiwa langkaji. Jiwa langkaji. Jiwa langkaji kokok belek. Jling jling. Jiwa langkaji. Jiwa langkaji. Jiwa langkaji kokok belek. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena ku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, Amit baru aku mengerti. Gulon. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hijau, hijau, hijau Maria. Hijau, hijau, hijau Maria. Hijau, hijau, hijau Maria. Ciwala kaci kok belok. Wah, putri jogete. Yuk. Ayo. Sinden keraton. Setepan gitar pring sliraku dadya ing sisih. Mugi kelelani tresnaku bakal ginawa ati. Yo, ngantek muyek. Sampun, Makasih, nggih Mas nggih. Wah, kaya ngene iki ya jasane Mas Amri barang lho. Amri sapa? Ya nyambut gawe Purbakala kono kuwi mbiyen muridku kuwi. Wah, bocahe pinter, sregepe ra ilok nggih. Titip niku Bu, anak kula niku. Niku cah pinter niku. Wah, diure-ure wae ya. Muga-muga Purbakala tetep jaya. Aku kok ora dititipno. Ora tuweke. Karo iki terima kasih karo Mas Kukuh dan teman-teman. Teman-teman Mas Kamit. Entuk salam saka putri. Dingaren kok sak panggung. Ora sak panggung kae IO-ne. Matur tembah nuwun tanpa upama ya. Iki nek wayangan cara ngene iki rampunge kuwi jam 3 no. Oh jam 3 iya. Mula kudu dioyak ya apane. Lah awake dhewe iki menghormati karo leluhur kuwi lho sing ngasta relief ning candi kuwi dengan cerita Sudamala. Nek ra ngandel ayo tontonan sesuk nek Padang kowe. Mubenga kono tontonan kuwi. Cocokno karo cerita bengi iki karo cocokno nek maca Kidung Sudamala. Karo nek nonton Candi Sukuh dadi ana 3 ya. Sing ana Kidung Sudamala aku ya nyritakake kuwi najan to mirip-mirip enek bedane ning ya akeh padane. Kidung Sudamala karo relief Sudamala sing ana kono kuwi Candi Tegawangi lan sing ana Candi Sukuh. Oh ya. Wah luar biasa leluhur kita. Ayo ditutokake kaya ngopo? Kaya ngopo apane? Terus sing carita iki no.